Iya, kleru. Iki nek sama kok temen iki piye lek? Kleru kowe, kok ana? Lah. Ngalah iku.
sedulurku kabeh Mas. Masyaallah. Heeh, saka Peteng Mandiran. Nah, ini kene seniman legend. Oh ya Allah. Nah, iya. Oh, senior panjenengan to. Lah nggih, iki anak-anakane kono. Benci ra usah meteng anake akeh. Rasa omong ngono. Luar biasa. Alhamdulillah saged suwantenipun Bapak sinten Mas? Menika saged semen wonten dalemipun Bapak. Wong sing terlalu bersyukur iki, Pak Syukur. Pak Syukur. Bapak Syukur nggih, kagem Bapak ini Bapak Syukur niki. Boten iki tak saking bilang. Bapak Syukur sak keluarga adalah panganjung saking Pilang sedaya mugi-mugi pinaringan rahayu, sugeng kewarasan, panjang yuswa, pikantuk rezeki ingkang kathah ugi barokah Allahumma amin isi toh Bu. Amin. Paringi nek keterak tikus rada video. Oh gak boleh. Makin sih Nek dongo ora diamini kaya ojo ngene-ngene. Wis lah sing arep ora. NC Dalam. Pak Syukur dina iki oleh ndek gawe mesti oleh untung. Oh, lha iki jane ndek gawe apa anu Mas dodolan kaya diuntung. Lha iki bintang tamu ya Mas. Mas Bayu iki bintang tamu. Mbak, bintang tamu ya. Bintang tamu ada. Iki bintang tamu Mas. Saka Pilang iki wong Pilangnya ayu-ayu. Sirahe kudu dijibret iki kabeh to Mas. Dah ngono. Iya, itu tutup sirah jenenge kok jibret jenenge. Dilebak kok. Ora jibret. Lho halau. Ki wong wedok kok ora ngerti to. Aku sarong, wong itu sarongan. Nah, namanya siapa kakak? Indah. Indah pada waktunya. Sesuai badannya indah banget. Kita ngomong pilangi subur-subur. Komposipun apa nih? Kompos. Sawah di kompos. Mbak Nur sewu. Iki kita mau ngurus Mbak Nina ndak tak sendiri. Kaget baru. Kanjungi nang. Salaman dulu kita. Hati-hati. Lagi luar biasa. Mbak biasanya nyanyi-nyanyi lu gak pengen nyanyi. Lah kenapa? Baru-baru. Males kenapa? Ini lo. Ini tak tambah mendungi besi. Akhirnya awak dewe dibacuke keluarga bisa ngaturan dari kebetulan Oke, dengan saking bilang menawi dereng foto keluarga dipersilakan foto keluarga. Kok tayone tak pengen ngaku sik, lek tayo ngene ngopi sik. Sopere we metu. Apa ning Mulai. Sampai sampai mulai. Ya. Bukan kayak aneh. Kenapa gak duli Mas sopere? Celok kan? Lah kayak belum begok ning gawe sopere. Celok kan? Nggih. Celok kan? Amin. Ya. Amin. Amin. Kamu jangan pulang dulu nak. Ijek nang kene. Ya iya tak kokop kebakarannya. Simbok aja ning kene. Lah iya. Aku gumun kesusu mulai ngopo. Paling kepe golek anu. Pakan. Pakan Tapi apa? kira golek anu kok golek lumut. Pakan bebek. Kan bebek. Alhamdulillah ditungake manten sakoron Mbak Elisa dan Mas Dika. Yang ini berperinakan dari saking keluarga ingkang Saking mau warahmah. Cepat anggenipun gadah mawangan putra ingkang soleh utawi soleha. Niku no kagem keluarga negara dan bangsa terutama agama. Ya Allah Mas, manten ganteng. Lah nggih, saking mriki bapak-bapak Mas saking pundi? Pilang. Aku eling Mas ya kae. Lha aku nek main ning kono Mas kae selalu hadir. Iki sinoman. Heeh, iki ya. Pak sapa lagi jeneng Pak? Sinten asmane? Geger mulai ya. Iya, Pak Jasman. Kamu rasa kali Jasman sop. Mulai Tabelku aja dideki. Pak Jasman, biasanya Pak Jasman kan seneng nyanyi. Mungkin gak pengen nyanyi. Ngapa? Malah nggak tak jujur kok boleh diusus rematik ke piye. Asal murah. Apa kayak grinjingnya? Pijeti kan? Pijeti. Jaluk pijet. Aku neng pijeti kene mak. Aku kok berada tekan mendur ya. Aku gak bersalami Mas. Aku gak bersalami. Aku gak bersalami. Mas, aku gak bersalami. Mas ya. Pak Jasman. Pak sehat selalu orang bilang luar biasa. Pak Jasman boten nembang. Request boten. Yakin? Lain apa? Allah mau tak jajari lambene dilelesi lho Mas Bayu. Aku ngene iki aku apa-apa. Nang ini ora apa. Aku
aku tahu apa ning arepe Pak Jasman. Bar direbuk semut. Lah ngono. Aku ya mah dadi lagi. Iki mau bilang siapa nyanyi sapa? Iki nama Request lagu apa, Bis? Apa? Kerindu nyanyi dhewe ya. ayo kan masih sing Nek diwakili tak kon bayar. Tenan nek diwakili tak kon bayar. Ayo, Rik. Oke. Artis sing Saisa apa sing Siapa jenenge? Ira, siapa jenenge? Laila. Iya, siapa jenenge? Laila. Laila apa Saisa? Sing ireng Saisa. Heeh. Ayo Dumas Manggul, Dumas Manggul pundi arek? Manggul. Oh, manggulnya kepilang. Mbak Saisa kerinduan ya. Toh, mae dijak goyang. Mae kita kok. Apa ini salah no kene lho. Pak Jas. Lah kena karo Pak Jas. Terima kasih sampean lho, Pak. Pak Jas. Aduh, sep kapok kayak. Aku seneng ngasih terima kasih lho, makasih Pak. Mae dijak goyang loh. Ayo. Vakansi aku di mana? Di situ? Di sini. Oh, saya Tekan nomor amikmu. Pakai ini kan. Amikmu nih gak tekan pakai ini. Pakai ini no. Punya Mas Bayu. Mie Mas Bayu enak. Amat ya Mas Tami. Cilik uang nih. Tapi bobotnya 80 kilo, sing 30 anu nih. Ini yang minta siapa? Yang mana? Mas nih. Kayak Mas Riki, ayo Mas Riki. Dulu ya. Nah, hati-hati Mas. Kok tipe fotonya. Mas Riki kan goyang. Halo, Cukup. Kan? Kita kasih kerinduannya. Sini ini kan kan. Mas Riki, Mas Riki, Mas Riki kan goyang. Mas Yaki. Kan? Siap mengambil lagi. Mas Riki. Iya toh. Isin karo botol murung bukanya buka sih. Ayo. Awakmu ki amat seneng. Awake dhewe kan biasa bareng ning perapatan ya, guys. Oke, di sini bersama Kenzi Sukarjo, tentunya setiap ada Kenzi Solaria jenenge saiki. Kenzi Obenene Solar, goyangane Ngebor. bikin gembira. Halo sayang. Ditunggu kebungannya dari Mas Mas ya. Ayo Mas.